Kita nyampe di rumah Mbok Po. Mbok Po sinten? Mbok Po Ngatini dan Mbok Po ini sekarang lagi buat Mbok Po. Bahasa Indonesia Mbok Po ya bibit. Bude. Oh ya bude ya. Ya sepurane lho sekolah SR tadi bahasa Indonesia rada rada lali. Nah, di sini Mbok Po-nya buat lintingan nggih. Lintingan apa sami kali papas, Nes? Nggih, nggih. Lintingan ikan kali nggih. Nah, iku dadose saderenge dipanggang kreweng didang ngeten. Didang ben tanah. Nah, iki lho iki lintingane. Didang ben tanah. Iki nggih lawuh sego tiwul. Wah, ratune panganan iki. Sambel. Kalau sambel. Dene sing lunga-lunga ben ngelek. Berarti kalingan nang omah lintingi, Pak. Segone tiwul, Mbak Yayu. Mbak Yayu Pak Oparno. Mesti ndelok kowe iki ngilik-ngilik njang ngono iki lho Mbak Yu. Heeh, Mbak Win. Mbak Win sing ning Hongkong juga. Jadi tangga-tanggaku, mbak-mbakku yo akeh ning Hongkong lho. Nang luar negeri. Nah iki dadi iwake kali nganu nggih, nyuluh nggih. Iwake. Iwake iku nyuluh lho. Nyuluh kuwi wengi lho. Turut kali golek damel tangan ki namuan, damel sundep. Wah, damel pasar. Oh, iki lho. Alate nyuluh pakai pasar ini. Jadi Pak Wan suaminya Mbok Po ini Raja Pasar. Nah, pasar dure apa lho? Garpu. Jadi iki nggih golek beras ya iki lho. Nggih golek beras. Berarti lek dalu sampai jam pinten ngoten niku wangsule? Sampai isu. Wangsule nyuluh? Lah iki lho. Sampai jam 12. Wau dalu. Nggih, nggih. Nggih sampai isu. Nggih, nggih. Kayak Mbok Po-nya ini dilintengi enggak demam delur di dia entok-entok nggih tuku beras dijolne beras. Nggih mengke nganu sampami turahe pinten mengke sonten kula tak mriki sing lintune pesenan mengke kula tumbas sedanten. Lagi mang arep tak nganu jare akeh sing pesen lho, mesakne sing pesen. Lah nggih, dadose sing pesen mungkin jenengan sine turane kula ngoten mawon nggih. Iya. Nah iki lho. Lah nggih tak ndelok ikine lho. Napa nih? Ambile. Kalih tangklet bumbune napa mawon? Bumbune napa mawon iki? Bumbune bawang brambang, lombok. Terus godhong sinom. Godhong sinom. Mboten sukane nganu jeneng bawang. Jeneng bawang. Nggih bobok. Tak kira di dringe bawang.
Iki lho lur iki engko mudah-mudahan sik turah rada akeh. Engko turane duwehne wong-wong ben kelawuh anu lur. Kelawuh tiwul. Disambelne bawang. Lintingan ikan kali lur. Ngeten iki ngukuse pinten jam? Mboten mesti. Oh, ngoten. Aku karo mendakne geni lur, aku peh ngrekam tok ora iki aku nyugakne geni barang. Karo melek lho sik dikang lho nggih sarapan. Segane tiwul rada mabur karo sambel bawang. Bah. Lah nggih. Jan tenan ratune panganan. Berarti napa niku iwake sing dilintingi napa mawon? Nek congo karo cuyu, Bang. Congo karo cuyu. Congo niku sing pripun cobi? Iki. Nah iki lho lur. Nah nggih. Iwake iki lho lur. Iwak congo niku. Cuyune tak gres lembuti No, ngoten niku nggih nggih. Iku ikannya wis dicuci bersih lur wi. Terus diungkusi ngono. Buat sahabat desa pokoke matur suwun wektune sing wis delok, doa terbaik kagem panjenengan. Pokoknya teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan dan selalu syukuri nikmat yang ada ya. Jadi sampean ini ojo nyawangi aja ndak. Menungso nyawangi mudun lur, masih banyak di luar sana di bawah kita gitu loh. Sampean lawo sembarang ora duwe syukur ndak ngrasakne enak. Ibaratnya sampean lawo sambel tapi ngrasakne syukur. Kan akeh sing takon sampean mangan sembarang kok enak lho aku nganu kok kelingan sing gak iso mangan. Dadi lawa sambel sego tiwul lalap godhong kates alhamdulillah ngrasakne enak ngono lho. Jadi syukur. Lek kambile pinten gegem? Oh semono lho. Nggih nggih. Mudah-mudahan kok kebahagiaan lur. Nggih, wis engko didomne wong-wong ben nggih lawuh sego tiwul. Ngare ning desa kebanyakan nasi tiwul nggih. Sing akeh. Nggih. Oh sing akeh gisine. Kados mak napa nganu kok. Napa niku? Lek ora adang tiwul sedina ngono ndak iso wareg. Ya aku lari ora kaya ramang-ramang. Lah nggih mboten marem. Aku ya mesti tiwul. Tiwul nggih bakal. Tiwule mabur niki nggih. Sambelne Nggih. Sing adah ben milik. Nggih sampun ngoten mawon mengke kula jenengan ngengehi mengke sonten kula tak mriki. Kula tak nyuwun pamit. Oke lho ya, mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten selanjutnya. Terima kasih waktunya. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.